subscribe di like di komen di share banyak-banyaknya ikuti keseruan nanti ini mau ngapain kemana yuk yang kare kang putra-putri langsung ganti herat sakata ing durgama icari supaya setanipun bisa sengkawipun arsa nindakaken upacara ingkang dipun wastani upacara Buddha. Nepake pangapunten Pak Suwaji, Buddha menika wonten pirantinipun napa mboten? Sampun dek dalu. Dados niki mangke dipun ikuraken malih napa mboten? Mboten. Oh, ngaten nggih, Mbak. Mbak Ismoyo sampun kula dalu. Oh, ngaten. Menawi ngaten, kula aturi panjenengan pinerak legah malih wonten sasana panenggan sakawit. Ya, alhamdulillah. Kula ambari malih Mbah Ismoyo, anggenipun babar Bupak sampun kula dalu nggih. Nggih, Mbah Ismono sampun kula dalu nggih. Alhamdulillah. Pak, Bu, ngaturi upeksa khususipun dumateng para keluarga saking Surakarta, Hadiningrat, Sukoharjo Hadiningrat, umumipun dumateng para tamu sedaya ingkang rawuh. Bilih saestu panjenenganipun Bapak Suwaji punika dinten ingkang sae punika sampun kala kramakaken ingkang putra-putri kinasih kagem buka rezeki pribadi keluarga putra wayah buka lawang rezeki pribadi rikala wingi dinten dalu menika sampun nindakaken bubak sampun mantu bubak sampun dipun wedhar dening Mbah Pujangga Agung rikala wingi dalu mila menika namung nyuwun paseksan panjenengan sedaya murih afdolipun sedaya hajat lan ujumipun Bapak Suwaji ngaturi upeksa Mbak. Oh disoke dhisik dereng hoi munggo kabeh dhisik ora tak teruske iki nggo ayo manut apa ora sik nggih sabar nggih nuwun sewu Pak saking Surakarta Hadiningrat sak sampunipun Pak Suwaji menika mantu Bubak menika badhe sedekah dumateng panjenengan sami wujudipun sedekah menika umbo rampet ingkang dipun gandul-gandulaken mila mangke menawi kula sampun mungelaken mantu Bubak menika mangke saged dipun pendhet ngaten nggih ning sabar sawetawis nuwun sewu kula nyuwun paseksan panjenengan sedaya Pak Bu Kang Mas Bakyu bilih panjenenganipun Bapak Suwaji sekalian sampun netepi darmane ngasepuh bayang kari ingkang putra putri kinasih ndhawuhaken ingkang putra putri kinasih Mbah Ismono menika putra ingkang nomor pinten Mbah? Ragil ndhawuhaken putra ingkang wuragil mila miturut adat menika dipun wastani mantu napa Pak Bu? Pak Suwaji mantu Bubak mugi-mugi tansah pinaringan seger waras panjang umur Allahumma anggenipun gelar adicara mantu punika mugi tansah berkah barokah Allahumma berkah mantene Allahumma berkah ingkang menggugati Allahumma berkah besane Allahumma berkah tamune Allahumma berkah para paraganipun Allahumma yen iso turah muga-muga iso kena kanggo tuku turah meneh iso kanggo gaeke turah meneh iso kena kanggo ngibadah ning Mekah Al-Mukarram mulai saka Mekah Pak Suwaji sedekah kanca-kancane tangga-tanggane sing padha mara ning omah disangoni sajat
Penyanyi loro tekone kene cukup sangoni jat. Ya, bagi aku jatah ya, Nduk ya. Ora apa-apa. Pira-pira ditampa mugi-mugi barokah. Pun sak menika ngiras pantes. Apa, Dik? Wis porong. Wurung noe ajar pisan kok ya. Oh wis alhamdulillah. Saiki gini Mas, yen mau gending wis, langgam wis, timune diunggahke campur sarian. Monggo sinar kan mangko laras, monggo nyemanggaken. Katur kinarya niki menika lelipun kunjuk para tamu ngiras pantes nyarengi lampahipun kemanten Sarimbit. Anu ae Mas kae, aku coba iki yo ngiras pantes donga lestari Mas. Monggo dipun sumanggaken. Rene adik, Dik Yanti. Rene. Rene, kok Rene pitung? Yanti kok Rene kuwi. Rene, ben ku terambul kene. Asik. Selamat untuk kedua mempelai. Dari Sukoharjo Solokato Adiningrat yang tadi belum foto bisa dilanjutkan. Lajeng sik ya, kita info sik ya, Tuh. Keluarga saking Bapak Waji ingkang kasun berkahipun foto ingkang wis tunggal menika Bapak Alip sak keluarga, Bapak Jumadi keluarga, Bapak Suyono keluarga, Pak Yudi keluarga, Pak Yaskin para keluarga, Pak Pardi, Pak Bu Sumini para keluarga, Bapak Hadi keluarga, Mbah Yat, Bu Satiem, mugi wonten Bapak Mingkun keluarga, Bapak Ferry, Bapak Agung, Bapak Rudi, Bapak Rio, Bapak Haris, sedaya keluarga, lajeng Bapak Kolili sak keluarga, lajeng menika Eyang Ismono para keluarga berkahipun. Dan juga nanti masih ada acara berdoa bersama. Jadi dimohon para tamu jangan meninggalkan acara ini. Wes Nduk, iki ganti kowe sing nyambut gawe. Oh ngatake, kula tak salam riyen nggih Mas. Iya, kono Nduk. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun dugi dusun Sambirejo nggih. Iya. Sesarengan rias sinten? Enggarso make up artis wedding organizer. Kolaborasi karo RNW wedding organizer. Nduk Mas Manggala madhepe rene lho. Kono madhep tamu. Lah, ditata sing apik aja untel-untelan kaya ngono. Ayo. Nuwun sewu, niki pengiringe saking Sukoharjo sing pundi? Sebelah tengen kene. Nggih, nuwun sewu nggih. Ya Allah, kula iki mboten menak lho, Mas. Lah nyapa? Polane jejelan. Ana wong alim halus-halus gitu. Iki kan seni. Nggih, nuwun sewu nggih. Ya ora apa-apa. Aku iki yo sungkan. Bingung aku ya. Wong sungkan kowe padune kowe iki mengharapkan ae lah ya. Kowe umpama tak entuk piyantun Sukoharjo gelem ta ora? Ah, purun. Tenan. Oh, gak sida. Gak mboten purun kula dilepek kok iso. Kula bang lamaran kok burung tak anjar pisan kok ya. Mboten, pun nggih setunggal mawon. Ya. Nggih ditungake mawon Mas Riko. Ya. Nggih. Alhamdulillah niki wonten Doma sekawan, Manggala sekawan. Ya. Pripun niki dijogeti napa mboten? Jogetne. Riko nggih wonten ngoten niku. Joget-joget nggih. Ya. Ya Allah. Pak. Ya Allah, Pak. Anu ngagem anu cokot moto. Foto kaca. Cokot moto. Nggih. Insyaallah. Nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah. Nggih, pripun. Nggih. Oh nggih, tanah lanang nggih, Pak. Dilokne Mas. Dilokne apamu? Mbak, lha kok ayu-ayu sikil kok jahe mletek. Anu Pak, nuwun sewu niki nak teng griya anu merdamele derep. Lah, Mertos derep mboten? derep ki panen ning sawah. Ora. Napa? Idreng ngarep. Maksudnya bakul anu Aja, digendong aja. kae lho Mas. Aja, iya. Nggih, joget kabeh do Mas nggih. Nyuwun lagu napa, Nduk? Keong racun, Manggala radek mundur, Domas maju. Mas maju, Manggala ning kono bae wis. Iya. Masih ditunggu nuwun sewu keluarga saking Sukoharjo. Monggo. Monggo fotonipun dipun ratos. Monggo sing dereng foto monggo
lasare foto mumpung gratis Bu tenan. Aku ning omah Banjar 10.000. Sanes tuh mumpung gratis lho iki. Nggih kenang-kenangan monggo. Iya. Nggih. Keong racun, Mas. Monggo. Nggih. Iki karo mantel laras ya. Nggih, insyaallah. Aku ora patek cocok kok. Lho wis pisah ya. Wis, gak loran. Yuk, yuk. Keluarga, saya informasikan lagi yang foto monggo dipersilahkan. Langsung kondur. Wis, hidup rata. Ya, saiki ding penting rata. Ya. Kari manggolo. Ya. Ya. Manggolo sing loro ngarep maju, telu cah cilik. Ya. Ya. Oke. Sing loro mundur. Lele kebacut ning kene nih. Cah cilik ngomong kayak buacut. Lagune napa, Mas? Jambu alas. Jambu alas. Ya, Ya, nggih. Diparingi jambu alas. Tum, Dalah. alase kobong kowe dadi ketheke ya. Alase kobong kowe dadi ketheke. Kok iso dadi kethek lho? Lah ya ketheke mlayu, ora mlayu kobong kowe kok. Oh iya. Sok perawat kok kethek. Banget. Iya. Ya, tau. Asih. Aja gondelan sarung dene. Aja gondelan yo. Oh, banget tuh. Tum, adekmu ki lho, lah piantun saka Sukoharjo. Pripun, Mas? Iya. Coba lah seru rampung nih kok rawlayar. Nggih, nggih. Ya, melok beksa piantun. Ya, ya, ya. Nggih. Tum, Dah. iki kan piantun saka Sukoharjo. Nggih. Iya cedak Ponorogo. Oh, ngaten. Bapak saka Sukoharjo, Nggih. kowe sing Jatil, Nggih. bapake jaran. Iki kok jalan. Ganduk. Oh iya. Iso. Iya. Iya. Kerese cupot tiling. Ya. Ya. Asisten enggarse kae kres ditampani, ayo kono. Nah, dalah. Ya. Napa mboten niku masih lho. Kalau Mbak disawar kalau Mbak ora aku iki gatel Mas mboten. Iki kok ramen kok iso mboten nyak. Tum. Tapi ngene, Pripun? mbok menawa kowe diparingi piantun Sukoharjo, gelem ya Tum ya. Nggih. Upama disawer tanpa nono. Nggih, siap. Engko dikira sombong ora Nggih. nampani. Aku ya mesake kowe bocah lolo. Nggih. Ya, rane bapak urip dhewe. Nggih. Sakne aku ya. Ya. Seto. Mas kamu sondale cepat. Sendalnya dicopot. Lah dalah. Oke, blangkone cepat. Asisten kayak ditampani, ditoto kabeh. Ayo. Ayo, para ning idul. Ngidule dudu karepe dhewe. Wash. Yuk. Olah kalane. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wash. Ya. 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 Wash. Ya, terus. Iki piye jenengan apa kula? Hop. Sing jungkir kowe iki alhamdulillah aku di turahan lah kutuku rabuk ya. Nggih. Sampeyan nyawer. Aku nyawer lah turah tuku rabuk tak sawer. Tenan Mas. Ya tenan ho. Oh, ya Allah, MC ini nyawer. Iya. Duh, MC ini nyawer masuk priasnya ora nyawer. Lah iya, malah bisik-bisik aku ngutang duit ya tadi. Ya. Oke, tak ini minggir. Carane jungkir dipirsani nggih. Ya. Sopo ngerti nek ten tambahane? Yuk. Ayo.
sigane kene. Ya. Was. La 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 la. Ya. A e a a e a a la la la. Oish yo. Ya. La la oh. Ya. La la la. Ya ho. Ya. Nyapa tuh? Hah? Nyapa? Gak apa-apa, Mas. Nyapa kok ngelus boyok? Ketake karpete walus banget. Ah, rumangsamu Enak men 100.000 duit. dah Lah iya. penak to, Lek. Lah jenengan jungkir pripun? Lah jungkir menak jengglek. Lah niki lho jenengan tinggalin ngandhape kok krakalan. Lah, Sing aku ndamel Pak sinten to? Pak Suwaji. Pak Suwaji. Rasa khawatir ngoro. Mboten. Apa? Pak Suwaji. Oh. Nak arep gawe disaponi sik to, Pak. Dua jalan luar apa? Kek ngapa? Ayo lanjut yo. Yo, Mas. Pak Suwaji wis nyawiske to. Wis. Siap. Siap. Oke. Yo. Yo. La la la. Yo. Mas. Yo. Ya, turun lewat sini, Mas. Turun lewat sini, turun lewat sini. Yo. La la la. Oish, la, oish, la, oish, la. Yo. Aku ki nek duwe wis sirah bareng usul ra urus. Wis, Piye to Om Surakarta? Ya, anu gak ngarasa iso. Iso. Lah iya. Kalau mriki tesih wonten boten telepon. Ya, cik meneh. Nah, tesih nama boten. Ya. Boten. Tung, ngeriase wis tak utangi duit nambahi. Oke. Yo, Mas. Dan iki kene. Iya jungkir. Ya. Lebih cepat titik sendiri. Ayo, bang sana, Mas. Tung, kanan sih, bae nambahi neh. Ya. Mas. Ya. Oh. Hop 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 hop. Iki kok receh iki mau uwul apa piye iki? Uwul to. Uwul. Uwul. 2000-an. 2000-an ritek. Oh, urunan. Urunan. Ayo apa-apa Mas, nek nggo tumbas es. Iya, ora apa-apa. Disyukuri mawon. Heeh. Tapi ngisor iki ngete gerakan. Dari Ya. boyok ora disiram tuk tuk. Anggap ae ning kasur. Oke. Yo. lanjut, yo. Yo, siapa lagi yang mau bersedekah? Ladala. Was. Ya. Mohon maaf foto keluarga kita hentikan dulu nggih. Ya. Pak. Ketok iki aku tersangkane ngerti aku, Mas. Tersangkane sing di Pak foto. golek ya apa tuh? Mancep sikilku. Ora ada buktine goblok. Meripat roh. Coba. Yo, Wis ora apa-apa. Yo, lanjut. Was. Yo. Yo. Ladala. Yo. Tepuk tangan yang meriah. Mas. A La
dikon sedekah. Iya. Manggolo gelem 50.000 ora? Purun badan ngadeg siji. Ya. Ayo kan jubuke gak oleh nganggo tangan, nganggo lambe. Ayo. Tung, aku ki jane mesake kowe. Kenapa? Iku nek kono nganggo lambe, kowe nganggo lambe nek betik karo nyamu piye? Aman. Ayo purun badan tak itu kene telu gak iso mlebu jero kene. Ayo wani ora? Ayo. Oke, yo. Ayo, Mas yo. Jare cincin nih. Yo, ora nganggo anu lho ya, tangan gak oleh lho ya. Nganggo tangan, nganggo lambe. Nganggo lambe. Mbok dilat oleh. Yo. Ya. Was. Yo. Ya. Jungkir sing. Ayo ngobrol. Iya, jalan yuk lah. Iya, jalan. Orang ikut tangan. Orang ikut tangan. Orang ikut tangan. Bakok bersane bakok. Lagi bakong semua itu pemain baru Greta, lai Gusti Nyapura, lai. Masya Allah. Tuh, piye rasane? Aduh, Remuk rasane. Tak ditumpah itu ora apa-apa ya, Mas. iya terus siapa ke? Anu watu-watu ku dengkul suara matik tuh, Mas. Aduh, rasanya berapet, Mas. Yo, biasa Allah. Ya. Sing itu duitnya siapa? Siapa mas itu? Ini pakai sing di rumah. Ya, duitnya disai. Nah. Terus selap kira lho. Nah, ya selap pamit sing di rumah. Pamit kagungan hajat. Pak sinten? Bapak Suwaji. Pak Suwaji. Ya. Nggih. Yo Sik, para tamu kula aturi lenggah rumiyin, mangke kita berdoa bersama-sama. Iki pengen delok Ya. atraksi ya. Oh, iya. Pak Waji. Hmm. Ah, Pak ditambahi 2.000, Pak. Alah. Apa yo oleh Pak? Ya, Pak tambahi 2.000 lho, Pak. Ayo. Ojo korek. Wahuta mangkono ya sang raja sedina ratu sedalu maksudane ora mangat-mangat kaya naga sami sungkem dumateng bapak lawan ibunipun dasare manten ora genah sungkem lha kok angkruk-angkrukan kaya jaran wah mas ayo sing apik ya salim sing apik ya bukan bareng mulai bareng lah kok kaya jaran angkruk-angkrukan kaya ngono bocah loro ora tata manten nah bareng medhun yo kudu bareng digoseki bojomu ya ditulungi lho, tulungi. Lah, jangan tulungi. Lah. Ya Allah. Ambulan. Kena stroke bocah. Stroke. Lah bececeng kaya ngono kuwi mau ya. Nesu, tambahi 2.000 nesu. Ayo. Lah yo nesu. Alhamdulillah. Ya. Salim sing apik. Nah, ya. Ngono yang nganggung barang iki. Bae aja ambung kuwi. Wis
Jadi, Tom. Bocah iki malah ra iso ngomong, malah bisu ngene. Mas. Lah, tenan wis. Ya, heeh. Kurang. Tom, bener jadi ngirik bisa nawas kok. Enggak, biasanya lagu waduh pek. Awas loh. Betul. Saya sekolah cerit. Nah, kalau bisa ini Kakak. Ya. Pak Suwaji. Pak Suwaji. Pak Suwaji. Pak Suwaji. Jangan apa Pak? Wajar kowe tok rokok. Yo kali Pak. Nggih, nuwun sewu Pak Kak. Niki tugas kula sampun rampung. Ya. Boten sekeca pun manci dhuwur. Ya. Nggih, ngaten mawon Mbak Prilih. Wonten tempat. Terima kasih ya buat batik digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas, yang penting disaur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.